didadekno wong apik sampai besok sampai kapundhut saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sapa wonge dikersakno Gusti Allah dadi wong apik tandane wong iku seneng ngaji. Ngaji seneng nikmat tinimbang delok tudru. Sing kula takon jenengan delok tudru 3 jam ambek ngaji 3 jam. Krasa pundi? Jenengan puji syukur nang Gusti Allah didadekno wong apik seneng ngaji. Niku tandane wong iku nek diparingi Gusti Allah dadi wong apik, diparingi atine seneng ngaji. Ojo sampe wong ngaji iku dikendoni. Diojo-ojo jenengan dosa gede. Ojo ngaji nang apa yang ini keren. Gak iso ngene iki. Bah ngaji dukono, sing penting isine